Kalau ini duwe konco SMP dangu mboten pinanggih jam 12 bengi niku telepon, Pak. Enten apa ya? Anu kula taken. Niki wau kula ndelalah numpak mobil nglindes kucing mati. Kayak kula niku rembukan kali bojo kula wis mulih wae. Bareng tekan ngomah hati kula mboten tenang, mboten tentrem. Niki kula kali bojo rencana ajeng balik melih. Kamangka niku ten pundi? Nggih ten luar Klaten wau ajeng kula goleki njur ajeng dinapake. Kucinge ajeng kula dusi, ajeng kula kafani, ajeng kula kuburke kula sawuri kembang. Bengi niki jeneng ajeng mriku nggih, miturut jenengan pripun? Mboten sah mang mapan turu mawon kula. Gek golek kemul kono, wis jam 12 bengi kula. Rekoso napa mboten? Malah rekoso Pak uripe. Nglindes kucing we wedi uripe ra tentrem kok gek nek aku nglindes kucing ora tak rumati uripku dadi cilaka ketiban apes balak bebentulan musibah pikirane sarwa ajre sarwa waswasa mangan ora enak turu ora kepenak gara-gara napa kepanjingan kelenik niku pengin uripe tentrem ayem napa uripe sarwa rekoso nek pengin tentrem nggih mangguak niku kapercayan kelenik niku malah tenang mengke jenengan alhamdulillah merdeka jiwa dan raganya. Mboten ming rogone tok sing merdika ning pikirane dijajah dening ajaran-ajaran klenik wal khurafat.